ono lintang cah ayu aku nganteni marang meko engang koso sontako ke pawartamu janji-janji aku eling sumadot rasa haning tiasing so Nimas ingsun prasapa senak-senan bumi langit jane mantan lali tenan iki mongko genduk eni ora kerso bawa mbok yo belajar no mongko nek wis belajar belajar nyinden tapi terus menerus arek pedote ngono wis mata sepuh mlaku nang sinden sik kuwi kaya ngono sik umurmu yang sik panggung dikukup kabeh ku nek 5 tahun meneh ora belajar nyinden rada repot tangis ing tias ngenteni wadang rembulan monggo yen ing tawang lintang sareng kalian mekar bagus laras prima audio semonggo katur lalu ki
sang sanggan iki kegayutan nggih wanci tabu bentuk iki sak Lembang mangkin asor rumiyin lara sak petawis nggih sisan tabel iki Pak Timo nggih mboten kepenak mangkin nggih sak Lembang niki tabuh beduk luhur lerem sak petawis. Ibu kapas semau dua jajeng minangka tembang pembuka yen ing tawang ana lintang bener ketang sak Lembar sampun katur sampun kapiarso kanthi pangajap mugio sekar tembang menika ing kebaken datosaken syukur panglipur saged datosaken syukur panggalih konjo malih dhumateng warga ageng sanggar tari SK paluki dhumateng para rawuh sawetanipun nggih amargi wanci tabuh beduk luhur pramila kalau sak konco saking mekar bagus waras lerem sak petawis kinen pangering pakormatan dumateng para kadang umat muslim ingkang badhe nindakaken ibadah sholat luhur tentunya bagi yang menjalankan nuwun.